Mbah Gabuk. Mbah, badhe tindak pundi? Dalem nderek. Pitakone bocah wadon putrane Bu Asih tangga omahku nalika aku lagi arep ngeslah pit motor tuwa. Oh, arep nderek to, Nduk. Rene. Nang mburi kene. Gonceng Simbah. Rinde asu dikite, bocah wadon sing nembe kelas 5 SD mau mlayu banjur nyingklak pit motorku. Ana rasa marem, ana rasa sengsem, ana rasa matur nuwun menyang Gusti dene ing umurku 70 taun iki isih bisa ngeslah motor lan goncengake bocah. Senajan bocah mau dudu apa-apaku, mung anake tangga. Wis tinakdirke dening Gusti aku ora duwe anak, apa maneh putu. Wis 10 taun iki aku purna minangka guru SD lan manggon ing Desa Ceger, komplek perumahan sing dibangun dening pengembang swasta. Jenengku sing asli Winarsih. Ing perumahan iku ora ana sing nyebut maneh. Kejaba yen aku njupuk pensiun ana ing sawijining bank. Saben dina dening bocah-bocah Ceger dipanggil Mbah Gabuk. Amarga pancen ora duwe anak. Dening bapak ibune bocah mau uga nyebut Mbah Gabuk. Aku dhewe seneng diundang Mbah Gabuk. Win, aku bener-bener tresno menyang kowe. Tembunge Agus ngrerepa menyang aku ing sak pinggire Kali Kranji sing ana ing sakmburine gedung SGA. Kira-kira jam 3 sore sakbubare sekolah. Mbah wis ping pira? Agus ngrerepa aku nganggo tembung tresno. Durung nate aku wangsulan saipit-ipita. Paling-paling mung mesem nglegani. Rasane abot lan angel arep wangsulan. Iya Gus, aku tresno kowe. Nanging uga abot lan angel arep wangsulan. Ora, Gus, aku ora tresno kowe. Tak akoni. Aku seneng ngrungokake rerepane Agus. Ora tau bosen. Wangsulanku panggah mesem. Sing kaya-kaya ndadekake rasa penasarane Agus. Kaya-kaya Agus kepengin aku wangsulan iya apa ora. Wangsulan esem kaya-kaya durung ndadekake kemareman atine Agus. Agus iki kanca sekolahku wiwit kelas 1 SGA. Wiwite kenal lagi acara Mapras, masa perkenalan siswa. Waktu semono ing bengi penutupan, aku krasa sayah banget. Mongko wis jam 12 bengi. Kos-kosanku rada adoh saka sekolah. Aku metu saka sekolahan liwat lawang cedhak parkir sepeda. Bingung arep mulih karo sapa. Arep becak ora duwe duit cukup. Lagi mikir ngono, mak bedengus ana cowok nyedhaki aku. Arep kondur po Win? Loh, kok ngerti jenengku? Aku mung mantuk. Deleng klambine sing dienggo cowok iki uga isih kelas 1 kaya aku. Wong isih nganggo putih-putih, rambute dicukur semi plontos. Aku Agus, kelas 1A. Kowe Winarsih to sing atraksi pencak silat mau? Aku mung mantuk. Kos-kosane kan Karangkobar to kowe ning gang 1, aku ning gang 3. Ayo yen kersa tak terahke, iki wis bengi. Ora patut cah wadon mlaku dhewe. Sedane bengi iku aku melu Agus mulih menyang kos-kosan. Aku dhewe kelahiran desa Tagalening,
Bobotsari, Purbalingga. Agus kelahiran Winduaji, Petuguran, Brebes. Agus kanggoku mujudake kanca sing apik. Wiwit kenal nganti 6 sasi aku dadi siswa SGA, akeh kawigatene marang aku. Rasa tresnane marang aku wiwitane kanthi ditulis ana ing majalah dinding arupa geguritan-geguritan. Suwe-suwe geguritan-geguritan sing cacahe ora kurang saka 15 lembar diwenehake aku sakwijining esuk nalika mlaku bareng menyang sekolahan. Win, iki geguritan-geguritan sing wis dipacak ana ing mading sekolahane dhewe. Kowe wis maca, Win? Aku mung mantuk karo mesem. Ngerti surasane geguritan-geguritan mau. Aku uga mantuk lan mesem nglegani. Geguritan-geguritan arupa tembung-tembung sing muja lan muji kembang mawar. Muja lan muji manuk kepodang kang mencok ana ing telenging atine Agus. Sarta abure kupu kang kekitrang kepengin ngencup maduning kembang pepujane. Aku pancen seneng maca geguritan-geguritan mau. Jane kepengin gawe geguritan kanggo ngimbangi geguritane Agus. Nanging saebo isinku yen nganti kanca-kanca ngerti sejatine Agus tresna marang aku. Njur, kepriye yen kowe wis ngerti, Win? Apa kowe ngimbangi tresnaku? Aku mung mantuk karo mesem. Kaya ngono wola-wali yen saben-saben ana kalodhangan sak patemon Agus mesti ngomong, "Aku tresna kowe, Win." Nganti kelas 2 SGA, Agus lan aku isih sering sak patemon lan aku isih sering krungu, "Aku tresna kowe, Win." Sepisan wae aku ora tau ngomong iya. Wangsulanku ajeg mantuk lan mesem. "Win, aku bener-bener tresna menyang kowe." Tembunge Agus ngrerepa menyang aku. Ing pinggire Kali Kranji sing ana ing sakmburine gedung SGA. Kira-kira jam 3 sore sakbubare sekolah. Sapatemon iku mujudake sapatemon kang pungkasan aku karo Agus. Dina candhake ana warta yen Agus tiwas amarga kacilakan bis nalika mulih menyang desa kelahirane Winduaji, Petuguran, Brebes. Aku mung nangis nganti jendul mripatku. 3 dina aku ra sekolah amarga turu nyang omahe wong tuane Agus minangka tandha tresnaku. Nalika kelas 3 aku duwe guru anyar nembe diangkat Tamatan Ikip Jogja. Asmane Pak Agus Dwi Asmara BA. Sakleraman pasuryane meh kaya Agus. Bedane Agus almarhum rambute disisir nengen. Bareng Pak Agus guruku rikmane disisir mburi. Pak Agus Dwi Asmara BA ngasta basa Jawa. Malah nderek regu karawitan sing latihane saben Selasa sore. Wiwit kelas 1 aku wis melu latihan karawitan, latihan tari Jawa, kejaba latihan pencak silat, olahraga sing minangka hobiku. Aku lan Pak Agus dadi asring ketemu. "Wiwin, daleme pundi?" Pitakone Pak Agus sawijining sore rampung latihan karawitan. Karangkobar gang setunggal. Bapak dalemipun pundi?" Wangsulanku tak wanek-wanekake. "Ora, Kang Masku sing daleme uga Karangkobar gang 1 tau cerita. Jare omahe kanggo kos-kosan putri siswa SGA. Apa sliramu?" Ngendikane Pak Agus karo nyedhaki aku.
kasinggihan, Pak. Dados Bapak rayinipun Pak Agus Dwi Anggono to? Pak Agus ora wangsulan, mung mantuk lan mesem. Satriraman eseme kaya eseme Agus almarhum. Bapak dalemipun pundi? Pitakonku sepisan maneh, kepengin ngerti daleme Pak Agus. Pak Agus ora cepet wangsulan, malah paningale tajem nyawang aku. Aku rada kecipuhan. Nuwun sewu, Bapak dalemipun pundi? Midanget pitakonanku, Pak Agus kaget. Yo, Omahku, aku durung duwe omah. Isih nunut numpang yayuku ana ing Kali Bendo, cedhak Kretek Kali Kranji. Karo ngendika panyawange Pak Agus isih tumuju marang awakku. Sore iku Pak Agus ngagem celana soklat, kemeja putih tipis, sandalan jepit. Senengane yen latihan karawitan, ngasta, slentrem. Oh, dalemipun Ibu Agus Asmara Rani, guru SMP 3 Kidul nika. Iya, aku Mas Gono lan Yayu Rani tunggal bapa lan ibu. Ngono wangsulane Pak Agus karo mesem, lan wis ora nyawang aku maneh. Tumungkul, astane mbenekake krak kemejane sing rada mendhuwur sethithik. Latihan karawitan kang dilatih Pak Darmo staf NU lumaku kanthi rancak. Meh saben seminggu sepisan, Selasa sore. 3 sasi ana ing kelas 3, kanca-kanca sing latihan kalebu kelas 1 lan 2 wis padha lancar nuthuk gongso. Senajan mung ladrang Puspawarna lan ladrang Asmarandana. Aku uga kadang-kadang nyekel kenong mligine yen lagi srepekan lan sampak amarga sing kajibah nuthuk kenong bocah kelas 1 durung patiya trampil. Amarga akehe kegiatan, mboko sethithik aku bisa nglunturake rasa pangrasa wewayangane almarhum Agus. Apa maneh bareng asring latihan karawitan bareng karo Pak Agus Dwi Asmara. Tumplaking pangangen-angen sarta rasa pangrasa amarga asring ketemu antarane aku lan Pak Agus nuwuhake prentuling rasa kang seje. Dudu rasa antarane murid lan guru, nanging rasa antarane priya lan wanita. Aku rumangsa Pak Agus minangka gentine Agus almarhum. Pak Agus rumangsa aku minangka gentine Diah Winarni, kanca kuliahe ana IKIP kang seda ketabrak bis nalika nyabrang prapatan Wirabrajan. Acara perpisahan siswa SGA wiwit jam 7 wis katon regeng. Aula SGA kang ukurane 9 meter ping 40 meter rinengga reroncen kekembangan maneka warna. Antara liya saka Bupati, Kepala Insar Praklub, sarta SMA 1 lan 2 kota sing kabeh ngucapake selamat wisuda lulusan SGA angkatanku. SGA panggonanku sekolah mujudake sekolah sing kawentar. Amarga sering anakake acara gebyar seni ora mung ing kota, nanging uga menyang jaban kota. Malah tau sepisan oleh undangan panggung ing Tokyo kanthi sponsor salah sijining pabrik sepeda motor ing Jepang. Sadurunge acara puncak wisuda wiwit jam 7.30 dianakake panggung seni sumbangan saka SD-SD sing kanggo praktek siswa SGA. Aku dhewe kang uga dadi pelatih tari ing SD 4 saka panggonane praktek nampilake tari Turangga Seta karo Bondo Boyo. Jam 09.00
Acara wisudan siswa SGA lulusan angkatanku diwiwiti. Rencanane kang dadi MC Pak Agus. Nanging bareng nganti jam 09.05 Pak Agus durung katon. Banjur sing dadi MC Bu Aminah guru BP. Aku oleh tingak-tingu goleki Pak Agus nganti gulune kelu. Ge ana apa? Pak Agus durung katon. Mongko wingi ngendika yen arep tindak gasik. Ngono batinku wiwit goreh. Acara sepisan pembukaan, nomor 2 sambutan saka Pak Bupati. Sing kepareng rawuh. Donyaning pendidikan iki banget pentinge tumrap panguripan. Awit saka iku, aku mung weling menyang para lulusan SGA supaya besok dadiya guru sing disiplin, bisa ditiru lan dituladani dening murite. Aja kendhat anggone sinau, olehe nambah kawruh. Ngertiya, guru iku tugas sing mulya. Sapa wonge sing dadi pemimpin donya iki ora diwulang dening guru dhisik. Mligine guru SD. Guru iku sumbering ilmu, moral, lan budaya. Rampung pidato Pak Bupati oleh keplok sing mbata rubuh. Malah dening MC Bu Aminah Pak Bupati langsung supaya kepareng misuda para lulusan SDA. Rampung wisudan diselingi hiburan tari Gambiranom. Rampung tari donga dening Pak Dr. Andes Sumrah guru agama SGA. Saderengipun acara dipun tutup, keparenga kula ngaturaken warta duka keluarga ageng SGA. Para undangan lan para siswa padha cingak lan meneng kabeh nalika Bu Aminah maca pengumuman. Oleh maca meh ora sida amarga Bu Aminah mewek-mewek arep nangis. Inggih menika Pak Agus sampun seda. Amargi nalika badhe tindak dhateng sekolah, sepedanipun dipun tabrak truk wonten celak Pasar Wage. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Suasana ing SGA kota dadi geger. Meh kabeh murid padha nangis. Mligine murid-murid putri. Sebab Pak Agus kejaba guru isih muda uga disenengi murid-murite. Apik oleh mulang lan gampang ditampa. Ora gampang nesu. Aku dhewe krungu kabar iku langsung ora eling apa-apa. Pandelengku dadi kepiur-kepiur, kuning-kuning, kunang-kunang, terus peteng semaput. Ngerti-ngerti wis ana ing kamar omah kos-kosanku karang kubar. Sawise diangkat dadi guru SD, aku langsung kuliah ana ing IKIP swasta sing kuliahe sore. 3 tahun lulus sarjana muda. Arep kuliah sarjana utawa S1 ing kuthaku durung ana. Mula aku kuliah ana ing Jogja. Sing kuliahe saben Setu sore lan Ahad esuk. Wewayangane Pak Agus saya dina saya tipis, malah bisa diarani ilang nalika aku ketemu karo Pak Agus Jatmiko, salah sijine dosen swasta. Bu, piye nek Bu Wiwin dadi bojoku? Pitakon mau wis liwat sapetemon kang embuh ping pira. Pungkasane aku gelem dadi sisihane Pak Agus Jatmiko sing wektu semono duda pegat. Pak Agus Jatmiko iki asli Muntilan. Dadi salah sijine dosen Kopertis ing kuthaku. Sadurunge aku gelem dadi sisihane Pak Agus Jatmiko, nanti ngene. Win, kowe gelem nampa aku apa anane? Iya Mas, aku bisa nampa Mas Agus apa anane. Aku banjur dirangkul kenceng banget.
Mongko wektu semono lagi sapatemon ana ing sawijining terminal bis. Nyatane nganti umurku 60 taun aku bisa urip bebarengan karo Pak Agus Jatmiko. Duda pegat amarga tilas bojone selingkuh karo rewange sing luwih enom, luwih ganteng tinimbang Mas Agus Jatmiko. Senajan mung sopire tilas bojone. Sing cetha tumeka aku pensiun, Mas Agus pensiun, malah tumeka Mas Agus Jatmiko seda nalika umurku 65 taun. Ora diparingi dening Gusti Allah turun anak. Ora liya amarga aku lan Mas Agus senajan wis bebojoan isih tetep rawan lan joko. Mligine Mas Agus Jatmiko ora kuwawa ngambah sawerganing donya. Mbah Gabuk, Mbah Gabuk, Mbah Gabuk. Kandhane bocah wadon kelas 5 anake tanggoku. Tangane acung-acung menyang arahe bakul bakso, jalan masjid langgananku. Bocah sing wis tak anggep putuku iki seneng banget menyang tukang bakso. Cutha.